Lho, cah sak benik sing ngecul nih. Lho. Ning kono lho. Heh, ning sawah kene lho, lor kene lho. Lepok kuat to, Tor? Eh. Iki lene sapa yo? Lha kok berubah jadi elek. Mbok keplek-keplek nih. Elah ya. Sawah apa nek kene? Sawah. Ning Titor. Sawah. Ini Victor. Sawah aku. Ini Tio. Yo alah sak cah sak pot kembang ya penjujung bayangan gede. Ini sawah ana yo. Yo. Sawah. Ini sawah. Cah sak benik-benik boleh layangan yang jalan raya, tapi ini bukan raya, ini jalan berbatu. Inceng-inceng kok moro-moro rame, Kang? Ya aku jadi tinggal. Melakumu cepet-cepet mento. Doalah kesak. Yo. Loh, Victor ketatap layangan gue loh. Ntar gue kaduh sandalan lagi mau. Sandal mending di buat. Pijit tuh Yogi. Ya. Aku layangan. Kono ae lho ya digoc. Awakmu wis gocek ya kok kono kok. Tiok kan Victor ben metek dhewe. Walah landi wonge iki. Ayo. Eh, Corona. Eh. Loh. Ugene Mas nang dijure to. Kok meneng ae, tak jure kono ae. Eh. Tor. Kokono to kokono lho yo, kokono lho, kokono lho. Ben padang. Nah. Ngono kan penak. Kono. Eh. Hop, ning kene. Aku tak sing jaga sepeda motor ben ora liwat. Ono, loro niki. Aku sing jaga kene. Ndang, sing jaga. Kono ae ya, jembok cele. Lho, jembok cele. Cele. Tak gojaki, Ndang. Wis yo. Tor yo. Hei. Sing tak gojakne yo, ben Victor gak katut. Tor, cele ya Tor ya. Tor. Sei. Aku sing nganu, sing metrek. Yo. Gene kurang ombo. Tar. Apa kuat main layangan? Kuat nemen. Pengin nggo layangan sing cilik. Kok layangane Tio ngono ke? Heh? Endi? Endi to, Tor? Layangan iki. Nah, mencolot endi Tio rono? Parono di ewang ngono, Dang. Diwangi. Dang, ewang ngono. Kayane ewangi, Dang. Yo. Rara. Aku carane ngene iki. Betul. Kuwi Victor kuwi gayane oh nguculi. Iso. Betul lho.
Walah, bocah sak benik-benik. Lha iki senare gak dak culi ta yo. Ora kena engko ae. Ya tak engko tak usul engko. Dene. Lho, sing senare ae. Tak usul. Tak usul sik. Senare. Kupule. Walah, kengkeng. Anggo rusak kabeh kengkeng. Iye iki, sik aku ndelok arek-arek iki kengkeng. Arek-arek sapa? Wow, madura. Tuli geng. Jangan lupa tonton terus Nuker TV.